Apa? Iki sapa iki? Wah, iki anak Antasena. Lho, anak Antasena? Ya. Sapa jenenge? Jenenge Jayasena. Jayasena. Ya. Kok ora basa kaya bapakne? Wah, mbuh turunan wong bambu. Turunan wong edan. Wah, aku dhewe isin duwe anak Antasena wis diwirang-wirangke, duwe putu Jayasena ya diwirang-wirangke. Aja ngono, Mbah. Simbah kudune iso nampa karo anake Bapa Antasena. Aku wis trima dadi anake Bapa Antasena, aku ora iso ndodhok, ora iso basa kaya bapak. Bapak turun sapa? Bapak kuwi nurunke Simbah. Dadi perkara aku ora iso ndodhok, ora iso basa ngene iki aja ngluputke karo putumu. Ngluputke sapa? Ngluputke sing tuwa. Sing tuwa sapa? Sing tuwa Simbah. Kena ngapa sampean biyen ora ndodhok, ora iso basa? Nek sampean biyen iso ndodhok iso basa, putune ora kaya ngene iki. Ose. Sasi Kirana Danurwindo kae putuku kaya ora iso. Aku ora iso ndodhok, ora iso basa, ning nyatane kae duwe tata krama. Kok justru kuwi tak curigai. Curigai piye? Kuwi malah kowe tuwa tandha pitakon. Apa Kakang Garukaca ki biyen anakmu tenan? Apa Kakang Antarja ki biyen anak utawa Bapak Garukaca Bapak Antarja ki biyen anakmu tenan? Kuwi mas justru tak curigae nek sik anakmu tenan ki Bapak Antasena. Mergo banyu ki miline medhun. Ora ana banyu milih munggah, pancuran kae munggah dhewe medhun meneh. Oh, dadi anak putu ki tiru karo mbahne. Nek nganti anak putu kok ora tiru karo mbahne iki, nuwun sewu kuwi tes DNA, ora caturan. Oh, bener ngono kok, bener yo men. Wah, ojo mbok gagas tembunge iki padha karo bapakne. Wah, mbahne akon tuku rokok susuke ora tau bali. Lah nek ora ngono jebles karo Antasena biyen gaweane ya ngono. Nek sithik dibalekke nek akeh bisu wae cangkeme. Sampeyan ki mbok ora cedhil-cedhil to Mbah karo putune kok cedhil-cedhil ora jamak ora. Jayasanga wonten timbalan. Wisamuka wonten timbalan ya. Sasi Kirana wonten timbalan. Danurwindo wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Hyang. Ngerti yo? Kowe kabeh tak lumpukke iki sayekti bakal nampa dawuh pengendikaku. Ingkang dadi lantaran dawuh pengendikane Yai Prabu Darmakusuma ya Yai Prabu Kalimataya ya Yangmu ing Ngastina. Ngerti yo? Yen to dina iki Yangmu Ngastina bakal lereh keprabon. Lereh lengser saka dampar Kencana negara Ngastina. Sababipun menapa Kanjeng ora butuh muli badhe lereh keprabon. Sababipun menapa Kanjeng Hyang Kalimataya tu muli badhe lereh keprabon. Lajeng sinten ing badhe gumanti keprabon bab perkara